Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula selaku mahasiswa STIT UI Jombang ngaturi pirsa dumateng rencang-rencang ingkang ngersakaken kuliah. Ampun bingung-bingung. Ten mriki wonten kampus ingkang berkualitas nggih menika STIT UI Jombang. STIT UI Jombang gadah kalih prodi nggih menika Pendidikan Agama Islam utawa PAI, ugi Manajemen Pendidikan Islam utawa MPI. Pramila monggo enggal-enggal daftar. Wonten kampus niki SPP bebas. Ugi mriki saged milih kuliah 2 hari utawa 4 hari. Kagem informasi lengkapipun saged ditingali wonten link ngandhap niki. Cekap semanten piatur kawula. Wonten lepatipun kula nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.